Neng dia. Lah iya neng Bersari. Saya nek no. Poster apa guys? US. Ya gak apa-apa nek ning omah. Wes ready guys, si lontongnya dadi piro iki. Pesanan sudah berapa kakak? 100 lebih. Yo. Tapi sing tak itu cuma 69 liyane sok free. Yang nek tak sing iki tak ini lho. Tak. Biar sing dukun. Heeh. Ya, sak wong TF sak juta. Yo. Yo. Dan Ramom pokoknya. iya. Minggu berkah kita pokoknya. Wis bagian ora? Bagian. Dia mau pesanane disetop kok wis. Pesanane disetop mbok ndolik kewalahan. Nang ngadai. Terus ini apa masak terus ada. Pokoknya sing pesen mau takon WA kowe ya sing pesen. Mbok sapa jenenge mau? Nomornya kok. Oke. Jo pesenane hari ini ya tetap swidak ta. Tetep swidak Mbak Lik. Sapa ya? Swidak wong sing anu tok wong sing anu tok logo. Piro 50 sing dibagikan. Dibagikan tak 50. Masa berapa, Bos? Masa. Masa. Nyepar bambung aku. Ambung es lho, Bos. Lah nggonku tak kek ngguri to, sing poso-poso ning ngguri. Ya Allah sing dibagikan piro ya? Iya. Karo 15. Ya. 50. Yo sing dibagikan 50 lho ra Iki omah. kan asline. Cuma tak ndus ora putih klawe. Iya. So 50 dibagikan. Ramom. Terus gacor malah. Nah iya. Kan pakane ganteng. Beja. 50 ki hanya untuk dibagikan. Ramom. Guyumu piye Mas Tur? Guyumu lontar to. Sing pesenan tok sik apa kabeh? Iki nek pek loro ki 200 trae. Kerupuk ero ngatasi iki kerupuk iki. Wong nang ndi kabeh iki. Lah iki wis pira to caketanmu? Wis 200. 200. Heeh. Iki sing rong dipotongi ikut ben kene sik. Ben utuh-utuh. Kita mengerjakan sik tambah bumbune. Iya, tambah bumbune. Wis sing ayak iki anunan sik, Mbak. Kuahe kari gak apa-apa. Itu campuran iki salak iki kan dari salak yang potong. Sing sekeke yang potong apa? Kung mateng. Entekno Mas, tak kreset, Mas. Pesanan hari ini 100 lebih. Yo, jreng. Mbok tandangi kabeh 100 wi. Karo mbok tandangi kabeh.
Pengganget tanggungmu Mas. Oke, Mbak Doli pusing dengan pesanan. Kalau pesanan nobar harus diobrak budal. Ayo Mbak, tak Iya, iya Jal. Nanti Mbak Doli mikir sampai botak. Oke, kita lanjut. Oke, ini mau memperkenalkan pesanan 50 porsi kita secara gratis. Ini untuk mana? Enggak. Untuk orang-orang yang berpuasa, tidak puasa kau. Janda ini. Aku janda berapa kali ini kau lahir double. Aduh, bingung. 50, bayangkan 50 porsi. Siapa nanti yang beruntung? Kacang-kacang wis mateng barungnya. Mbak agak ditumbang. Yang sulit dimasukkan cekere sing belum. Laler kan? Timbang-timbang. Kurang oke loh. Itu kurang loh. Tunggan dulu. Anu nih, Mas. Oke. Kita prepare 100 pesanan. 100 porsi sudah ready. Tinggal jualan. Capcus. Kok ngelamun ketoke anu. Sanggo uang ketoke gak duwe uang. Duitnya oke barang kok mengeluh. Yes. Plastik, Mbak. Plastik apa? Mbak, siapa ya? Oh, dia butuh Enak tengere. Ada tumong. Oke, kita OTW guys. Prepare OTW. Kaget anak kereta blok. Sampai katok suwek-suwek lagi. Jadi kan anak Mas. Apa lagi? Buka kayak anu yang tak misalnya yang gono-gono. Ini ki sing kosong iki ya, Pak. Pas pindah. Dia apa nih? Dan ini ki sing kosong. Wes kabeh. Plastik Mas. Plastik sing dicekel Mbak Anu meneng ndi? Lho, jajane nggih sumpel-sumpel iki. Plastik gua ada lontong toh? Nggih sumpel-sumpel iki. Ya wes kene. Anu lan kayak kelolaan plastik gak ada lontong nih kini lurik-lurik ireng lho. Sumpel nang kene biasanya tak nggo kuwi. Enak. Yes, yuk kita berangkat mandi. Wis sapuke apike, Mbak. Mas. Mendino lah cuma berkah ya. Minggu berkah iki ya. Iki minggu berkah. Dek ini Sabtu berkah, dek mbak. Iya, dek Jumat berkah. Ya Mbak? Ini iki. Oh, nggih, Pon. Wis pokoke rezekine wong pawon barang. Mergo wong pawon iki janda ya janda. Lho, neng kene lah iki lho sing Kalau asli Kak janda 2 kali wis kayak lagu kan. Loh, 1 kali lah sijine, Bu. Sijine. Lalu kok ya digawa wong berarti ya janda nah ya. Entek siture garing kayak. Piye jal. Iki siture teles dianu Pak Jiran terus. Iki teles. Tenangnya teles. Iki nek iki ya garing iki.
Nenek iki becek. Oke, makasih untuk hari ini. Siang ini yang antri sudah banyak, guys. Tepat sekali jam 3 sampai lokasi. Lah iya. Tapi kayak jeli gak nyanyi biasanya. Tuku anu paling bensin paling. Ini yang antri udah banyak, guys. Dari Ponorogo, dari Dekin di plat Dekin. Mbak Doli wis ngantuk angop wombok lho ya. Umum. Malah antri gitu. Tuh, brandongnya Mbak Doli. Ceklek dit. Suasana sore di Minggu pagi. Minggu sore kok Minggu pagi. Kok belum datang? Antri banyak, pesanan udah ready juga, guys. Semoga sudah pesanan semua. Pesanan semua. Ready semua ya. Kayak turah toh, kayak. Turah apa? Anu Kak, ini pesanan. Oh. Sing gak pesanan kayak gini ya. Ping turah. Apa lontong? Sing turah di. Penting wis, Mbak. Alhamdulillah selesai. Habis ludes ya, Mbak. Ludes des. Saya kangelong ngelik. Mas ayo dinu wis. Ayo sing hamba Allah digorene. Mas ojo kok ben gak guling. Ayo sayang. Hilung nih siji-siji ya. Jadi kon ngitung. Yo hitungan bi, piro? Kabeh. Enten saking hamba Allah. Ada gratisan, Bu. Takjil. Takjil gak bayar. Limo nek gak bayar. Iya. Satu orang satu. Bandoi langsung ngono. Satu orang satu. Dari hamba Allah. Nganu, apa ki jenenge? Kali Nasirpan. Sing Mas Anjan salah sebutne lho. Terus kamu enggak apa-apa ya, enggak apa-apa. Enggak apa-apa nggih. Terus mangkuk tadi udah. Oleh kerupuk si Tony. Ya, iki anu dari Mbak Suki suruh aku. Oh iya. 40 itu masih 40. Ini yang dibagi 30. Monggo satu-satu. Kan telung Ayo lendang ayo. Kan telung puluh. Satu-satu dan 10. Antrian. Yes, gak apa-apa. Antriane monggo mriki. Monggo mriki nggih, mriki saya. Ayo Mbak, satu nggih. Didongakne muga-muga sing maringi paringi tajam. Ah, Mbak lagi, Mbak. Bu, jangan mikir, Bu, langsung nggih, monggo. Dari Mbak Allah. Nggih, monggo. Nggih, niki saking Mbak urut, Mbak, urut nggih, sayang nggih. Sabar kok jongkok-jongkok mungkin nek tiba. Mungkin nek disundul tanggane, mungkin meteng. Yo. Awas sayang diturupne sayang. Nggih, monggo. Nggih. Limo kan lah, Mbak Lamo gini. Nggih, monggo. Nggih, monggo. Makasih. Sama-sama. Nggih, Pak, monggo. Makasih ya cantik ya Allah. Sentuk Pak. Monggo. Makasih ya. Makasih ya Bu dari sultannya kita hamba Allah. Semoga berkah barokah. Mbak wes to, wes to. Oke. Rono iki. Satu orang satu. Anak kecil video. Aku. Kita cari tukang desa urut ini saya. Satu orang satu dewasa nggih. Satu orang satu mlaku rono. Iya Nenek. Aja ngaling-aling iku. Ini sunah susila. Udah. Mbak. Udah sekarang 10 wes. Jadi hamba Allah. Dar ini selantek. Sampone sih. Sampeyan badhe tumbas, Mbak. Ampun. Mbak, kok kene ndang sampeyan kene lho. Nggih, monggo. Badhe tumbas, Bu. Ampun, nggih, ampun. Wes, iki karek pira hitungan? Iki Iki tunas susila iki ya, An. Lah yo tunas susila. Nggih.
Masih 2, masih 3. Apa nek iki? Kamu atau? Oh, yo wis gak sah. Ini kayak ini tak paringi dari hamba Allah. Sing ngekeki. Yo wis dari hamba Allah. Teman-teman yang bayar. Pokoknya jadi semangat yudi nggih. Silo nak terae pi. Cek loro iki ya pernah. Berene pora kae. Nggih, sama-sama Ibu. Makasih ya saudara-saudaraku tak dom-dome. Wes habis tak tek. Tinggal pesanan-pesanan ya guys. Yang dibawa Mas Turki alias Riandu hehehehe. Jenenge Riandu hehehe. Kilo 10. Jeneng kene ae. Sing dideng iki. 10 utuh sik. Kene kayak kene. Kilo, Selesai. Laris manis. Ayo ri. Libur ya guys. Iki duwite iki kok iso. Coba lugo kuwi lho. Duwite kene prim, duwite prim. Oke. Di kene tak sedone iki sampai sapa? Ngene dhewe ta. Wes ben kono warna kuning kalau bayari. Oke, besok libur ya, Kak. Oke, besok libur, mau hitungan dulu. Engkau sudah mulai selo ya berisak ya. 5 melu aku tuh. Nek nyatine tak telepone, Pak. Pak. Pak Puput. Selesai. Masih sore guys, ini masih jam 5 loh. Sudah habis semuanya. Laris manis pokoknya guys. Berkah barokah. Laris manis, libur 2 hari ya guys, hari Senin dan hari Selasa libur. Cantik-cantik. Ki akan nyutingi apa jenenge? Para ngabuburit sore. Yang ngabuburit sore guys. Oke. Ayo ngabuburit sore. Mobil lalu lalang guys. Mobil berlalu lalang. Kita nonton anak-anak ngabuburit, orang-orang yang sedang ngabuburit guys, karena jualan udah habis selesai. Kuput laris manis Tanjung Kimpul, berkah barokah buat semuanya yang sudah pesan, yang sudah CO, yang sudah beli. Ya, cantik ya Allah. Oke. Bermacam-macam manusia hadir ye. Loh, siapa iki? Wean yang di? Pesen no, lewat aku apa admin gak apa-apa. Aku nomorku mas ora duwe. Jaluk mus nek. Dadi engko dibagai karek jupuk tok. Biasanya sampai sore tuh. Sak jam. Oke guys, ini mbak temanku guys. Hati-hati. Ya. Oke guys, selesai. Yuk kita pulang. Ini kali sisi ban. Nah kali siapa mbak? Kali siapa kah? Nah, mau ngaku. Tapi ya si ban. Gak keri deh tinggal no. Yang Turki gak keri. Loh ya. Ora ratur kok iso. Loh.
Keri. Kajar gak keri belas waktu itu mek. Tahun ini Rabi. Ora iso no. Kita ngarep. Gak iso. Cintaku menyek Enak menyek. apa foto. Tahun ini yo ra iso ibu itu. Cintaku menyek menyek. Duh, langsung kayak parfum ya, kaweti aku iki. Mek parfum penggoda iman apa piye? Yo. Aduh, golekane. Yo, kok merek Easy. Iki merek ketok sing jobo luar. Walah. Sampai ngono saiki. Cium gel sik, cium gel sik. Yang dik, cium gel sik ngene. Ora wis. Lho, ngene tang. Saya tidak apa-apa, Mbak. Saya seneng nek gowo-gowo ora. Wis. Ada season iPhone